warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para pamirsa, sugeng pepanggihan kalian para kadang grup kesenian ketoprak Arga Budaya Al Karomah. Wonten enggal dangan dalu punika kepareng para kadang grup kesenian ketoprak Arga Budaya sumedya ngaturaken lelampahan kanthi lakon Bojo Loro. Awit paraga ingkang kalodhangan dalu punika badhe derek maraga nun inggih sederek Zainal Khairun dados Pak Slamet, Yusrintil ingkang kadherekaken dening sederek Devita Herawati, Atun ingkang kadherekaken dening sederek Irta Ferianing Tias, Pak Lurah kadherekaken dening sederek Muhammad Faizin, Yuning ingkang kadherekaken dening sederek Vera Marta Mardiani, Ewedene Bawon kadherekaken dening Muklis Zainuri, Sumar kadherekaken dening sederek Muammar Zainuddin, Komir ingkang kadherekaken dening Adik Damar Adi Wicaksono bin Cundoko, Jasmo ingkang kadherekaken dening sederek Afifuddin. Ewedene wonten lelampahan dalu punika tata musik kadherekaken dening Lintang Raditya, tata rias ugi kadherekaken dening Vera Marta Mardiani saha Dian Ayu Wijayanti. Wonten lelampahan dalu punika ugi kerja sareng Putra Sena Sound System, Randumas Regeng Rawasari saha juri syuting Kopi Pahit Indie Project. Pramila katur dumateng para sederek para tresna budaya katuran sugeng midhangetaken saha mirsani lelampahan ketoprak Arga Budaya Al Karomah kanthi lakon Bojo Loro. Nuwun nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
iki, Kang? Ayo mumet ngopo? Aku bar kalah. Ya kowe kalahan terus. Jenengmu sapa? Dasmo. Oh iya, Jas. Kakangmu ngerti sapa? Kang Bawon. Nah, Iki sapa, Kang? kowe sapa kenal? Aku Sumar biasa. Sumar Gunung. Nih. Saiki dhewe pikir kahanan urip. Setelah 3 tahun kena corona, yo dhewe posisi tetep wae. Dadi apa? Jongos. Ora ono peningkatan bakal. Kulo kuwi, Kang. Sing tak pikir awit pinganane kasih botek iki lho. Ayo mulane piye carane dhewe kudu ngorot-orot juragane dhewe jendolane sampe. Kudu. Wong kae bodho, pelit, tapi kok sugih kok. Ayo jenengane wis takdir kok. Balungan gede asket cili. Kamera apa? Kene rebukan. Yang kowe kira dipatrai sapi sih karo Slamet. Iya, Kang. Piye kahanane? Sapi iki cair terus pokoke, Kang. Isih cair terus. Isih, Kang. Isih utuh 16. Isih putu. Yo mana? Anake iki karang piye orang ora bayaran yo talongi saka sikile. Ditute. Wis ngono. Lah karang piye keadaan, Kang? Ya ora ngono nek ngelongi iki yo tapi siji didol ora buntute sikile. Lah kowe penyiksaan. Lah kuwi nek lumrah ibu nek nyok ora kok ngono, Kang. Ora pokso najan 16. Didol ora pok. Kok nyatane Juragan Slamet yo ora urus awake dhewe. Pancen Kang pirang-pirang tahun wong weruh. Wong iki kok ngopo akune, Kang? Lah iya. Janjane enggak amat yo kenal diran ngerti lah. Ya kenal wong nyong awet laris dopane Juragan Slamet. Awet lahiran dadi babu berarti. Dadi Kelas temen Kang, rekoso temen. ya wis tak jalani piye uripe awake dhewe. Lah kowe pitike jare pasaran pitik kowe karo Nek pitik tetep ngedok terus senajan makane larang kok kae. isi. Yo entek nek doke. Lah yo kok didoli kowe. Ya tetep ditolak piye apa-apa dibodi dhewe wae. Kok nek babakan setoran ngomongin pitike tek Tek mati ngono Ah, ae. mati urusane jendolane setahun. Udah 3 tahun tak dibayar. Sawah barang ki yo isih panen biasa. Akeh panggil Kang. Yo akeh ning kono laporan sawah edok-edok kena longsor. Wae. Opine barangnya panen. Yo isih. Ayo, tapi iki tetep ora suwe aku kudu sowan ning nggon Juragan Slamet. Masalahe dhewe wis ono 3 tahun ora sowan Juragan Slamet. Lah urip, Pak. Yo isih, lah kowe yo isih royal iku. Yo karang piye Kang kok ngono kuwi wis angel marine, Kang. Anakmu yo isih urip. Isih Kang. Bagi Kang yo bingung, Kang. Piye? Anake 10 tahun Pak paut barang iki, Kang. 10 tahun paut. temen nek kuwi. Nemen nek kowe jas. Lah karang piye, Kang? Gite iki. Bar kalah keplek terus yo, Kang. Yo coba ngono 10 tahun ki ora wayahe Tahu. SD lu kae. Ayo kira-kira nyong 15 tahun tak sekolahke. Banget temen nih. Kelas anake sampean, Kang. Ora apa-apa. Penting bapakne pinter. Sing penting bapakne pinter ngapusi. Kowe piye? Lah anakku mah pikir jalur sunat kae kok. Jalur sunat. Yo. Ayo sunat kita. Piye 15 tahun kok tak sunatake. Astagfirullah, kok nemen-nemen temen. Aduh piye? Ndoke bolake wae. Tak kon tapi yo entek tes tes nate wisan kae pon. Ah, dan royal-royal kabeh kok. Berarti aku toto sing ora royal iki. Tangan ora royal, Kang. Ya ora, aku ki pengin dolanan pingsut ning kalah. Alah kuwi lho. Kalah ono 40 juta. Aku dolanane ora sepele. Sepele. Sudah totoane gede. Karo sapa, Kang? Ya karo si kae. Sopo? Anake bakul-bakul kae. Temon. Walah. Kae yo cakali karo kae, Kang. Karo sopo? Judi karo kae anake bakul-bakul kae. Ya kalah. Kalah 20 juta, Kang. Judine iki kurdang daman, Zaman karo 20 juta. Macam endel temen 60 juta di mata. Ya kene yo. Kowe isih deres. Ya jenderes tapi yo ngono hasilnya Deres kok iso ngono hasilnya ngopo to? cepat kae. Ikut mampir kae lo. Nek karetan. Lah kene Ora sosok koyo ngono. nek babakan permanu angel.
Esuk maneh aku dijeki rono. Lah saiki SMA anyar-anyar. Weh. Yo bayare jodoh. Yo condok lah piye? Lah kok yo gelem. Yo gelem ngono, condok kan main yo ndok. Kok yo bayar sisa. Yo langsung ke bojone yo. Gerai. Nek masalah dok-dokan iki macam kuwi nomor 1 yo. Angel lek dodokan tetap segala usaha halal. Ayo mulane kuwi saiki juragane slamet kan agenda omah. Yo. Piye carane? Itu kuwi ora duit. Yo Kang. Kok bapakane kakangmu iki sing urusane njaluk duit ta? Kita ora bayaran. Oh lapurane kabeh tandurane pokoknya mati kabeh. Yo. Sapine kena PMK. Siap. Kendoke kono kurangane. Sedih silakan selamat mikir kok duit kan. Ayo kae ora dipikiran. Lah kae tempat duwe kon kejoto to. Lah kan bojone kasar loro jare Pak Nambang iki. Bojone, oh aja ngomong-ngomong kuwi Ras. Iya. Nah aku kerja 3 tahun lho ora bayaran bakal selamat lho. Ora apa-apa, kowe ya wis ngentek-entek sapine kok ya ngangklo. Sing penting anakmu sunate sik. Sing entek sapi iki nyong Kang. Oh iya pendoke. Pendoke. Sapine iki gak sikile loro. Ayo kowe sapine pokoknya urusane kowe nek babakan tandur-tanduran urusane nyong. Kowe urusane beleke wis carane dhewe kudu mangan. Iya Kang. Kudu iki Kang. Berarti saiki piye nek dhewe tuane ngomahe juragan salamete. Wah, ora iso nek saiki kan. Pitik lho tak pakani soalnya. Kowe ora iso. Sapine urung tak arep iki. Wah, mental yang lemah. Urusane Mas sapa jenenge nyong? Bawon. bawon. Karo jenenge Kemalen. Gak punya masalah kan bawon yo. Wes aman Pak sopan kapan? Ayo nek iso bengi iki. Ora tau ngarepe. Yo tak ngarep yo kesuwen. Oh iya Dek. Yo wis nek ngono ayo dhewe omahe. Rawang, tapi wis ono calon kok durung ya, Bu. Lah masalah calon ki lak yo mengko to. Anake wong sugih mosok yo kesusuran. Awakmu pacare cah ngendi lho? Derek kacak Pak. Lho, anake wong sugih kok durung duwe pacar. Ya piye? Aku yang bos. Yo ora apa-apa, sesuk usune tuwa ora apa-apa, sing penting sugih. Yo kok nek wis jenggote kan nerak ya, Duk. Sing penting tukonane oke. Ya ora, Pak? Yo, bener ki Bune. Nek bilang ibu bisa tambah 5. Tapi wis pirang-pirang sasi si Bawon ki kok ya ora tumon-tumon ya, Bune. Lah yo bero Pakmu. Ibu yo ora ngerti. Winginane tak arep-arep ketut ning dalan. Jarene mereni. Tapi kok yo ora rene. Padahal biasane kan yo seminggu pisan kok.
arep kowe iki, Won. Wis suwe kok ya ora tumon. Lah iki isuk-isuk gasi kok masih tungul ning kene. Kula nggih ngrasake arep-arepane jenengan niku. Pancen iki tugase kula kudu marani jenengan kok. Pripun jeneng kabare, Dara? Wah ya kaya ngene iki, Won. Maklum, wong sugih ya kaya ngene iki, Won. Tenguk-tenguk karo bojone karo anake prawan. Iki si Aton. Yo, Lah ya prawan. Abang reneng wedon. Lah yo jelas. Anake wong sugih ning omah yo ngene iki tengkrak-tengkrung ngitung catetan. Srindel ya saiki mas-masane yo teng grandel. Lah yo biasa to. Wong sugih anane mungko ning omah, ngelus-elus gelange wae karo ngelus-elus pakne. Mboten napa-napa lah kula kok malah wong kene terus alase mawon. Lah yo wis pancen, kasih rupamu kaya Tarsan. Jenengan kok pancen ngomongan cok bener iki. Ana wigati apa, Won? Ya wis, Tun. Iki Mas Bawon gawekno kopi sik. Yo, arep kopi apa teh? Kopi wae. Karo gula apa ora? Gulane sithik ae Mbak Atun. Gulane sing akeh, gulane kandhen kok sithik. Iki nyawang Mbak Atun ae wis dadi manis kok. Yo wis sono gaweke sik. Gaweke sik. Nyamari engko nek ana bawon ning kene. Wonten Dara Putri. Walah, Won saiki yo ndi wae ning alas terus. Nah, kula nggih mung 3 tahun to mboten mriki. Ndak yo. Bae anak bojomu piye, Won? Anake kula alhamdulillah sehat, bojone kula nggih sehat. Oh, ya syukur nek ngono. Ha pripun nggih wong jenengan niku mboten tau nuweni kula kok. Nang omah ki ya sibuk, Won. Ngopeni kae lho. Anakku prawan kae lho, tak goleke jodoh kok ya ora nemu-nemu. Lah kula mawon. Oh, lah wis duwe bojo kok arep ngepek Atun. Ayo ora apa-apa to. Lah kowe iki duwene apa? Wong gaweane wae kerja ning omahku kok arep dadi mantuku. Ya kaya nang sinetron-sinetron kae. Korban sinetron jenenge. Berarti kok judulnya dadine ngene, Pak. Anakku istri dari jongosku. Ya salah. Ora kok ngono. Lah priye, Pakmu? Jongos menatu juragan. Ah, elek kuwi elek. Aja lah, Pakmu. Wong gaweane nggo ceki arit ora tau bali alas. Sak Tangane iki lho, Bune. kasap. Mboten napa-napa senajan to kasat niki pancen kasat. Aton, kopine wis durung. Ah, Wah, nang isor standar ke lho, Tun. Gula kandhen. Ora ngerti kowe iki, Tun. gula kandhen ora ngerti kok sik yo. Kok sik dipenakke sik. Yo. Piye, Won? Ana wigati apa? Gasik-gasik wis teko rene. Lah pripun, Doro? Kula niku ajeng laporan. Laporan bab apa, Won? Ayo laporan babakan sapi, babakan pitik, babakan belek, babakan kopi, cengkeh. Oh, berarti sapine mesti semana akeh iki. Sapi niku janjane mana akeh wong kali si sapa mukae? Ya sapa? Jasmo. Kowe, oh Jasmo ya. Karo jasmu dikawin-kawinke terus. Urung wayahe kawin yo kawinke mawon kok. Ya terus, Ning telas, Doro. lah kok iso? Sapine kena PMK. PMK iki apa, Won? Yo penyakit sapi niku. Penyakit sapi. Lagi jenengan niku. Aduh. Kena PMK sapi mawon. Loh. Lanjut. Akan tun 3 tok sapine niku. Wah, nek iki tetep awakmu sing nganu ki, Won. Boten, Doro. Wong pancen sapine niku telas. Antun 3 tok niku pedet-pedet tok. Wah, itu lah ya luput iki. Lah terus kopen-kopen piye, Won? Kopene pas wangsa udan niku kok kegawa longsor, Doro. Mosok ngono kaya ngono iso longsor iki, Won. Longsor. Telas kopine jenengan. Lanjut, panenane piye, Won? Nggih boten panen wong kula mangan nggih boten mangan apa-apa kok. Wah, nek iki tetep awakmu sing ra pecus nyambut gawe, Won. Niku nasib, Doro, nasib. Nasib iki ora kaya ngono mestine. Mosok sapi ora hasil, kopen yo ora hasil. Kok janu-janu kaya belek, kaya cengkeh ya ora hasil barang. Dina pitike tetep hasil, Doro. Beleke Hasil beleke. kene ndoke mboten medal. Lah. Kok iso? Ayo iso wong karepe pitike ora pangendhok kok. Wah, nek iki tetep kowe, Won, salah kowe iki. Lah pripun? Ah, mangkane niku si Sumar kali si Jasmo niku mun ngangkluh mawon. Ngangklu apa meneh? Sing Sumar niku anake wis wayahe sekolah.
sekolah, Yo. pun 15 tahun 10 tahun dereng mlebet PAUD. Lah 10 tahun kok durung mlebu PAUD. Lah Lah niki nek SLB wae sisan. boten edan bocah niku. Oh, ra edan lah, Banjur. 10 tahun kok durung sekolah. Lah pancen saya boten mudengan kok. Oh, alah padha bapakne berarti. Nggih, yo nek si Sumar niku wayahe nyunati anake. Sumar Anak wis Joko dereng sunat. Walah. Aku lu mulane aja njaluk duit. Lah aku ya ora ndek duit. Lah juragan kok iso ora ndek duit iki Kowe rene sing tak tunggu laporane ora angkuane laporane sampun Doro, tapi kan urusane niki duit, Wah. ora bayaran. Mosok aku ya atur lemah meneh iki piye won? Ya ora kae iki kan Doro Slamet kan juragan paling kaya raya ning desa niki. Luput. Padahal ya sprene awakmu ki ya nyambut gawe ra pati ora poso lho. Trimano takon kontrol ki ya wis ana tenagane dhewe. Mboten enten tenagane dhewe. Kula niku lampahi ya mbok mawon Doro garani. Wah, cuman kowe duit kula kok mamane. Ya apa? Lah nek kaya ngene iki yo piye won? Ayo, mboten ngertos kula butuh duite. Ngono wis dadi apa nek iki mbakmu? Ket mau tak ono-ono saka mburi kok koyo ning mendongan. Padahal kon ya iso Apa won? Kayane bangun ora percaya nyambut gawe. Iki ora percaya sing kepiye kok, Pak? Mosok sak-samono akeh ora ono hasile. Ora ono hasile sing kepiye? Wong sapine ya ginuk-ginuk manuk-manuk kaya aku kok ono hasile. Saiki ngene Bune. Awake dhewe kan ya titip sapi 16 lho. Ya. Mosok dadine 3. Telu. Walah lah teko iki ing bawon iki sing salah mesti Pak. Mboten Doro sing salah sapine. Lah kok iso? Mboten gelem urip do mati. Lah kok iso? Niku mboten ngertos kok. Kena wabah apa kepiye kuwi apa mbok disembelih dhewe? Kena wabah PMK. Wabah PK. Kok PK? Wabah apa MKMK? MKMK. KM. PKM. Nah niku maksudnya PK apa PKM? PK. Ya MPK kuwi jenenge won. Lah terus piye saiki? Nek sapi kok iso mati telu ki terus piye Pakmu? Mboten mati telu. Oh mati piro mau? 18. Kali telu tak Iya. kira ki kok mati teluan. Napa-napa telepone tasih kathah. Wah, malah meh dijoli telepon. Lah nek sapi telu ki terus teleponge sepiro, Won? Telepone nggih. Maya nek damel beto teng mriki nggih kathah. Wong kopen ya jarene kena longsor. Loh, lah kok iso? Wong kopen ora ning nggon perengan kok iso kena longsor? Lah Iki mesti alasane bawon iki, Pak. Boten, lah niku kersane pangeran kok. Ya pecat apa Bune? Saiki Lah iya Pakmu sampean to mesti salah iki ngengu bawon. boten kula lah kok iso bawon-bawon. Lah kowe salah kowe. Mesti langsung, kowe to, Pak. Won. Lah iya wis ketara to Pakmu. Nek arep njegong ning gone kursi kaya ngene barang, mulane ngasih kopene ora panen. Sapi yo do mati. Terus parine piye sawayaku? Marini nggih sae. Terus Pangan tiku. lha jenenge kuwi ora sae to, Wong. Ngono aduh. Lumayan, Piye, Wong. Pakmu? Cukup damel maam kula kok. Ini rasa-rasanya saya sudah tidak sanggup. Kenapa kamu tak sanggup? Ngon. Ya gongsek to kowe iki urung rampung kok sing jelasake yo. Jarene awet cilik, awet lahir dadi batune kok sepene ora pecah sih piye yo? Digongsek Pakmu, digongsek. Pecus, Dhewe isih pecus, duwe, Doro. dhewe isih duwe iwak Pakmu, isih duwe iwak ning gone kolam. Piye iwake? Iwak ini kok kasatan. Nah. Toh? Apa ya ora ana banyu wong ya bola-bali udan. Yo enten ning wong kula kliru ngobati malah tak diobat. Oh alah Won, ancen goblok iki. Salah iki Pakmu dhewe ngingu bawon. Lah ora betah beli. Ternak wis laporan apa urung ternak? Sampun ning kula teng mriki niku intine pak njaluk duit. Ya. Aku ora duwe duit ki, Won. Pisan, Kok iso Won. nanti duit? Lah kok nyatane laporane tak tunggu sing ono lakurane, Won. Tete laporan babakan kaya ngono kok arep njaluk duit iki terus kepiye?
Ya ora piye-piye wong jenenge babu yo njaluk bayaran. Lah ya lak winginane wis tak bayar to. Saiki nek sapine do mati, kebone do ora panen, terus aku lek bayar kowe kanggo apa? Ya urusane sampean. Ayo wis ngingklak-ingklak iki Pakmu wis pecat wae, pecat. Wis kene Bune. Suwe-suwe kok ya pecat. Ora yo nganggo anggon-anggon to Bune. Bune, wah nek nesu jan si ayu yo. Ora sopan. Ya aku ki anggon-anggon, tapi wong anting-anting kuwe iki wis mbok silih. Iki aku kanggo anting-anting cilik ngene. Lah yo Leroki. sesuk tak joli. Yang penting gelange tak silise. Ah, langi silih-silih ae bener. Lanang ngene iki. Sitek-sitek arep kira anggon-anggonane wong wedok. Yo ora suwe tak balekake, Bune. Yo dicer-cer aku ki lho wis ora nggo kalung. Sampai isin. Ayo Sesuk ki lho Won, aku PKK. Nek aku ora nggo mas-masan ngene iki, apa ya ora dipoyoki karo kanca-kancane? Bune, tak kandhani rene, Bune. Mangkap. Kok ora samangkat priye? Manut Sampeyan mesti meh rayu-rayu kan ini gelar. Ya ora ngene lho. Ngenteni glute. Wis ngerti aku ki nek arep gelang. Kowe tresno to karo aku? Ora. Tresno ora yo. Ora. Tresno karo bawon ngono. Aku tak nyilih bentakku sik ya, Bune. Emane. Alah, engko tak Winginane aku tuku ning gone pusaka emas iki sing model terbaru parah disiwe. kan ora suwe ya, anyaran mana. Ah, kemprus. Iya, tapi Kowe meneng ae tak jaluke bayaran nggih. Meneng wae. iki gara-gara kowe kok Won. Kowe nek isu-isu malah arep njaluk gelangku. Ora Pak jaluk gelang, Pak jaluk duit. Wes kowe meneng sik. Yo, tak silih sik yo. Aku sik sayang ya, iki sik bling-bling ngene lho, Lah. mosok arep disilih. Tapi kan Pusi, Mas tak karo pusi. bojone kan tetep awet bojone. Ya iya sih, tapi iki lho Pak, kok sesuk tembasnya sing kaya ngene meneh meling-meling. Jagat. Selamat wis ora ndek duit. Ayo. Lah wong ki pancen kok kowe mergane iki dadi mas-masan kok arep dipreteli kabeh. Lah kan yang Pak jaluk bayaran. Kowe iki anteng sik. Jaluke bayar nemen malah Telepon anteng. Kowe ya gongong isar kok iso malah jegong ning dhuwur. Ora kok dadi juragan sih, polo-polo. Kok sampe wis ora ono sing didol. Wis tunggu kene to to. Kok ribet-ribet. Duit sana. Lah kuwi mosok tanduk bawon isu-isu wis arep njaluk mas-masan. Ora sampe melu ora mlebu wae mlebu. Lah mas-masan ku kok sing dijaluk. Mlebu wae. Termas bawae. Ora usah kaya ngono kaya ngono wis mlebu wae. Gampang. Mlebu wae dhisik. Iki durusane cah cilik. Piye ki Pak sidone atono aja sampe krungu. Iki wedange Aku. Lah iya. Wedangmu. pelit. Cilik wae wong mau ya wis arep njaluk mas-masan kok. Lah kok cilik meneh. Ah, laksana apa kuwi ya wis parep kowe. Ya lumrahe medhayo kaya wedange semene iki lho. Lah saiki nyatane kondangan yo glane sakmene. Yo gak medhayo ya wedange. Gelem ngombe apa ora? Wis gelem ngombe apa ora? Ngombe ora? Yo gak sampean. Lah yo Sing bener aku paling kan minggu dombe. sesuk kan dipecat wae kamu wong kaya ngono kok. Ton ijo libas gede to, Ton. Ora ono. Piye ki Pak? Ya wis tak silih sik to. Kan arep disilih. Kan wis sayang to karo aku. Kok nek aku ora nggo mas-masan diboyoki. Ah, tetep dicoyoki. Ora ngerti kok wedok saiki ae. Kok aku bale ora ayu to nek ora nggo gelang ngene. Wah, ndoro bangku Itu kamu tetap seperti bidadari. Yo, tak silih sik yo. Seminggu. Yo wis seminggu tak belakake. Tenan iki Tak saiki dino. lamun, tak Saiki lamun. iki dino apa iki Setu. Kok balekke Setu ngarep yo. Ya ora nek ora setu yo Jumat. Ora semoyo, aku pengen Setu. Ya wis dino setu. Isu apa sore? Yo esuk-esuk to. Ora nggo mulai to. Ojo. Nego kowe
Ndi kula mawon sing celake. Allah, mustang-mustang. Tun rene tun. Iya iki sesiji. Yo sisan kabeh to. Kok kabeh to jare mau ngomongnya siji to. Anting-antinge kuwi siji wae. Iki anti-anti Mbak Tiami ya wis mbok sile. Oh, ono regane kuwi. Kalau ndak lecet kok nek adol ya lho mawon yo. Rugine ngomong iki. Kula mawon sing Ora ya. Iki lho. iki piye-piye wingi kok. Wah, Alon Pak Muawon. Gawane alon-alon lho iki ono wadahe ono sekati. niat met cepet met ah. Ya Allah, iki dadi mreteli kene. Kok arep langsung mbok Urusane jaluk to? Sumar karo Jasmo kuwi tak urusane aku. Yang penting iki kok tak golek dhewe. Lho ya. Tawon terus saiki aku ora nggo apa-apa ngene mung kowe. Sesuk meneh kowe rasa kene. Terus tak bunyi sing kabar. Kali kula jare mau nakon-nakon. Dadi ra kangen iki nang bulanku dijaluk kabeh. Wis to tak sake ya. Alon-alon pi lecet aja diwur siji kene lho Pak. Lah piye jenenge kok ono Dik? Siji-siji ngesake to Pakmu iki kok ndak lecet iki. Ngomong-ngomong. Dek atun niku saniki pun gadah pacar. Ora usah takon-takon wis aku wis lemes iki. Oh, gelangku wis do didol ngene. Ya wis kono diteruske dhewe lah mundunge. Arep turu wae lah dadi Oh lemes. sik to Budi. Aku ora semangat ya mbok gawe to Pakmu gelange wae mbok jaluk. Wis ora turu bene. Lah kowe tetep njaga ngisor to? Pancen babu ra sopan. Mboten mon cerita-cerita ya penae timbang nang isor tenan kebun. Piye, Won? Priye jenengan? Masalah lang beres. Beres. Engko masalah apa mau ke? Sumar karo Jasmo. Sumar karo Jasmo kok tak pikire. Iki kok tak doli dhewe nang tuku Mas. Ngono Ngono ya. ya. Nang tuku Mas, ndak yo nang tuku sembako. Lanjut. Kowe terus arep lunga apa sirep ning kene, Won? Nguse wong medayo kok. Lah jarene kadung ngombe. Iki ora tawani madang ora. Ora nyanti bawan wae. Ora bawan. Ora pengen gelange dijaluk Pakmu. Aku tantes ngaca ning mburi. Arep adus. Mosok gelangku ora ono adus sih. Mas jenengan ajeng adus kok mboten sanjang-sanjang. Lah arep apa? Ora Kok tak jaluk meneh wae ya. Pak. Ojo tak ngene wae. Yen awakmu arep mangan arisan, kok gampang dilekone atur. Ya isin to Pakmu, gelange aton kan cilik, tanganku gede. Aku biasa nganggo 10 gram, kalau kon aton mung 2 gram. Beleke wae lah, esuk wae. Lah iki kan usake Jasmo. Esuk wae to. Ojo. Wis to Pakmu, aku ki wis setan ora nganggo mas-masan, kok ora ayu meneh. Kamu itu tetap cantik. Ora iki gombali iki aku. Ora beleke. Ojo kaya ngono, Bude. Ora apa nanti siji. Sesuk to dongke kopen. iki sapa to? Ora sopan. Kamu iki jengkong. Kowe isor. Tak lemprak Kowe. Mesti kan lurah to. Oh. Anyar. Pancen pekok bawon kuwi. Mulane dadi penduduk kuwi sing tertib. Duwe KTP. Angge salah selamat wong. Kok salah selamat ya salah kowe sing ora di KTP kowe. Nang kebon wae. Ya ono pilihan lurah, ono pilihan caleg, berarti men ngerti Niki lurah sing anyar. undangan. Iki lurah. Lah nek kok gowo jas Pripun? Lurah. Iki janjane ono apa? Kok taruh kok ribut-ribut ini tekan dalan kono. Ono apa ya sindel iki ono apa? Kok iso suarane iki Lah tekan kuwi lho Pak, lah kuwi lho Pak Lurah. Kula niku mbeto mas-masan namung kalih. Anting-anting pun didol. Kalung pun mboten ngagem. Niki tarik gelang loro arep disilih iki lho karo bojone kula. Yo jane nek
jenenge keluarga kuwi kabeh kudu bebrayan. Oke, Bi. Yo sing Kula pun lanang. brayan-brayan, wedang, madang ya kula brayan. Yo brayan nek kowe ora saumah ora apa brayan mangan Pak dhewe-dhewe. Lah ya mulane mosok babakan mas-masan kula kan brayan terus Yo maksud iki Jangan karo Pak Lurah iki. Wah, ampun. yo nek wong lanang kuwi ana butuhan, kuwi kan kabeh tetep kanggo apik keluarga. Lah nggih niku Pak Lurah leres. Pripun Pak Lurah? Piye to Pak, sampeyan iki dadi kandhani jegong wae to. Kawan ngisor ae sampean. Ora kanggo gawe pancen bojone kula niku Pak. Tumbaske mas-masan setahun pisan mawon mboten mesti. Kula tumbas. Ayo kira-kira lah timbang bojone nyok. Ora tau. Lah pokoke ndek bojo Yang duwe. sing gencangan kae. Oh. Walah. Jenengan kok kenal kula? Wis Lah Pak Lurah, rumangsane ora iki nek kabeh warga iki jeneng lurah tetep kudu ngerti. ora usah diterus-teruske Pak Lurah. Terus kula kedah pun nggih. Iki gelang kan Yo apik to Pak Lurah. dirembuk sing apik-apik. Dadi nek ana masalah iki diomongke sing apik, digoleki jalan keluare. Lah nggih pun enten jalan keluar niku tak ngedol sapi. Niki jalan kuare. Ora ana lawange won. Kan jalan Iki wis tak dikon ngedol sapi. Malah iki sing pengen gelange kula ya Pak Lurah. Jenenge iki bondomu kan yo akeh, Mas. Yo ora nyangka nek kok kowe kuwi duwe masalah babakane nggon duit. Wis ora apa-apa. Kan bondomu ki akeh, kebonmu ombo, ternakmu akeh. Kuwi wong-wong yang wis do ngerti. Lha saiki nek kowe kok duwe Lah niki bojone kula mah wirawiri mawon. Terus pripun Pak Lurah? kene pangku Mas. Sangku Pak Lurah mawon. Ki bojomu ki priye sih, Mas? Piye sih bojone kowe iki mah kadose kok rada stres pun. Oh, lah sing stres iki sampean. Nek stres tak wayo kula mawon. Mbok tenan aku risih. Pak Lurah mboten. Yo iku ora bukan priye. Lah niku ngeten, Bang. Priye ana ngeten. yo. Selamat, Tenaga kula niku kan ajeng nyuwun bayaran. Nah, Yo. masalah niku sapine boten hasil. Ora hasil lu sapu pirang-pirang kok ora hasil. Nah niku kula nggih boten ngertos. Bawon. Wis male sampean ki njegong wae to. Bener-bener ngene kok. Nah, kula niku batine ajeng ngampil mas-masane kula ngoten. Lah kebonmu ombo, adol kopi kan. Bener to Pak Lurah. Nek tak pikir-pikir nek ajeng sate kebone kok emane-emane. Yo kopine ora kebone. Lah kopine boten hasil niku Pak Lurah. Kok iso ora hasil kok Lah bawon niku pekok kok Pak Lurah sing tak ngopeni niku mboten saged. Lah kok iso bau? Malah mau sapine diobat turene dados kena Diobat. PK. kok PK sih? Oh, PMK. Sapine kena PK. Bau. Lah niku kedah. Bedane kan PMK ku yo ono obate iso diobati. Diobati apa sapine? Bupati bodrek niku. Wah. Lah rumangsamu wong mumet to kowe bodrek. Sapine langsung geleng-geleng banjur mati to Pak Lurah nek ngoten niku. Aduh kowe genenge ngubabu ya goblok kok. Mat. Ora percaya lah selamat banget goblok kok, Pak. Yo memper. Goblok ya goblok. Lah kok iso gelem mbek slamet kowe ngerti Oh, goblok. lah kowe kok Biyen kuwi kan dheweke sawahe oke, kebone oke. ombo. Dadine aku Terus? gelem. Wah. Jebul ngerti-ngerti saiki tukang reteli mas-masane bojone Yo ki aja cepat-cepatku. Iso ngono. Iso rampung Lah bondo niki kedah pripun niki Pak Lurah? Ayo kedahe kula kudu oleh duit. Nah niku Arep Oke, gawe butuh apa duit, janjane buat kok? makan. Duitku ki arep gawe apa sak janjane? Kowe mangan yo bendina nang kene, bali berkat. Butuh duit ge opo? Anggone nggih teng alas niku. Mboten weruh bakul pakaian to, Pak? Lah iya. Arep njaluk duit. Jane iki kowe iki wong sing ora butuh duit to. Nggih butuh mawon. Lah kok ngerti duit kowe iki? Ngertos kula Pak Lurah. Ning kan pisake nika kancane kula si Jasmo kawe si Suwar nika. Lah nang opo? Anak iki wis 15 tahun durung sunat si Ya. Suwar. Cokotke kiri rono. Ngawur. Lah sunate piro to, Won? Sunate piro? Sunate yo siji lah nek loro priye. Lah ya wis Lah kok nganti 15 tahun ra sunatke iki? Apa ya ra wis alot kok. Kelas piro saiki kelas piro? Ora sekolah. Wah. Lah niki kedah pripun iki Mbak? Kok jan bingung temenanan iki.
Mulane dadi wong kuwi gelem sinau, gelem maca, dipinter. Ndungake. Lah wong Juragan Pak Slamet niku mboten saged maca kok Pak Lurah. Ngeten Mawon. Piye? Kan ngeten. Ora sinau ora apa-apa, sing penting sugih ngoten an. Warisan soalnya. Tapi amarga biyen wong tuamu bodhone akeh. Ya aku ngerti wong dhewe saangkatan. Kae kancane wae iso dadi lurah bagus ki. Tapi bangkune dadi babu. Lah kowe lak ora Kowe padha ra saangkatan. sekolah gene kok. Lah kula mboten saged. Lah ya ngeten, kula niku ajeng ngambil mas-masane bojo kula. Nah, tapi bojo kula niku jan ewet sanget niku dirayu-rayu niku kokan. Ya jane iki nek kowe pinter, bondone wong tuamu ki akeh. Kowe ora perlu kok nganti nyilih mas-masan. Wong hasile kebon sak arek-arek kebon kidul kono kae. Kae yo wong tuamu kabeh to. Dalan niku jan duka niku jan bawon mboten panen. Pancen kabeh kuwi masalahe ning bawon ketoke Pak Lurah. Masalah iki siji, goblok. Lah, bener Bener kuwi. goblok niku jane sinten? Ya kowe karo Slamet karo bawon. Jenengan bareng lah ngomong ngurusi rumah tanggane utang lain. Lho lah kowe iki ora ngerti aku ki lurah. Duwe warga, dadi masalah warga ku ya aku kudu ngerti. Wis teko bojone kuwi dikembangkan. Sing tekak kowe, sing nggo masalah kowe. Nek kowe ora njaluk duit kan ora ono masalah. Nah wis ngono wae Bune. Tak sile sik. Gampang seminggu meneh tak joli. Padahal wong tak son malih. Aku men dijoli Pak Lurah. Lah kok iso aku nang ijol iki piye? Bojo-bojone sapa? Ijoli jenengan kok Pak Lurah. Hah? Ijoli jenengan mawon make sing gede Lurah. Darah, ah ora. Slamet sing bondone nek kudune pangan 7 turunan wae iso rampung karo Lah kowe niki kok. Slamet kan turunan ke-8. Tek. Ya. Bune wis ngono wae. Tapi tenan galeke. Iya tak balekake seminggu meneh. Wis ora apa-apa disilihke, tapi Tak kowe copot ya, kudu kowe. ngono, Mat. Tak copot ya. Weh. Masalah jaspo kok tak urusane. Yang penting mas-masan kuwi tak dol, dadi duit, lah tak dibayar bawon karo kanca-kanca. Ngono ya? Ya, lah wis ngono. Ikhlas ya? Ikhlas. Siji nyampeni ora to sakjane. Yo jane ya ora. Kan yo bayarane pirang-pirang tahun tak bayar. Padahal wis gede. Kowe pirang sasi ora bayaran ngono. Kok pirang sasi pripun Pak Lurah 3 tahun. 3 tahun. Mboten bayaran kula. Tapi kowe bedino ya mangan. Yo mang. Mangane nang kene. Boten Kira didoli saya paling larang ini Pakmu. Ayo gampang. Ngesuk tumbas sing paling larang. Temenan lho. Nah iki kan 10 gram. Sampai tanganku nek ngenggo ngene. Ya Terus iya tukoknya ngene sing ku nek 20 gram. warisan. Nah wae kowe iki mergo kowe iki aku adol gelang. Arep njaluk tukoke kalung barang ora? Iya kalau wis ngono ki Ya, tapi dile-ngile, Mat. Apa-apa, Omongane tambah kuwi sing apa. dicepel omongane. Nggih. Pen ora dadi masalah meneh, kowe wis janji ya tetep kudu tepati. Dibelekke. Nggih. Ngono ta Pakmu. Nah, men pinter ngesuk meneh men ora dol-dolan, iki mulai saiki do sinau. Wis ana perpustakaan ning desa. Perpustakaan Gria Pustaka. Men pinter, ayo do maca. Dol-dolan iso duwe. Tapi kula tasih ayu kok Pak Lurah. Ya wis, ayo. Kere sajane boten kere.
seneng. Ah, oke dhewe. Lah toh nek dikongkon biyangane kok sok kaya ngono. Ki lho biyangan ora teroke. Delok sinau apa? Tenan tapi sinau, aja mbok delok ketok. Wis suwe anggonmu bapane. Bapakmu budal pamit kerja. Kok ya tekan seprene ora mulai-mulai ora bali-bali ki kepriye ya Le? Apa urip, apa ora, apa madang, apa ora? Kok ya ora eling anak bojo sing ning omah. Bojone ngeliyen apa ora? Kaya wis rada sautara bapakmu lunga. Ora ana kabare. Wis berhasil entek. Tengone entek, kulone entek. Njur kepriye? Janjane ibu ki rasane rentes teh. Rentes. Ora kaya anggone bapakmu kaya ngono karo mbokku. Biasane bapakmu ki mati. Iki wis pirang-pirang sasi ora bali. Aja meneng bae. Ngomong sama kowe. Alah, paling ibu kangen tuh. Yo kangen, jelas kangen to Le, wong bapakmu ki yo cintane mbokmu kok ora kangen. Iki lho, iki delokke ki. Biyangane ora iso ki. Ngene. Jake. Ah, ini kok yo kangelan ngono. Iki mergo kaya ngene iki yo mergo pakmu nggih. Atine ibu dadi ora karuan. Nyuruhke beneh wae ora iso-iso. Mergo beras entek, apa-apane entek. Ki mbokmu ki sing maune lemu malah gering kok ngene iki yo mikir butuhan. Pikir kaya kowe. Kowe angel kanjani karo mbokmu. Jangane nek anggo kaya ngene iki apik ora Le ayu ora. Ayu. Tenane. Lho, tangga-tanggane do ngalem kok. Wah, saiki yune tambah ayu, tambah seksi. Gelange kemrompyong, pas-pasane oke. Ya jelas wong bojone gemati. Digang barang. Wah. Korene ndang terus naune. Mau tekan ngendi Le? Mbokmu TikTok ya? Tekan ngendi? Oh, tekan nggon tanggane ya. Heeh. Kae Yuwarsi kae iki ngomong. Mbak Warsi mandi deh Mbak Warsi. Mergo wingine bar jahit ke mrono nyong. Jarene gelange keprompyong. Kok Kang Slamet kok kaya gemati temen karo sampean yo yu. Saya suwi kok disawang kok sampean kok saya mompyor. Lho lah ya to yu. Bojone sapa dhisik? Nek kaya ngene iki ora iso ndondomi ki Le. Apa piye ya sing diswek-swek iki piye ya? Lah ya wong sugih. Njur kepriye? Oh, sama sugih, lambune suwe kok didondong. Lah ya nek tumrape dhewe ki ya nek tumrape dhewe ki ya kayane kaya wong sugih, wong karang bapakmu ya wong sugih. Lah tapi nek ana sing suwek kok ora didondomi ya eman ra Le. Arep nggo tuku ya rada mikir-mikir, seneng nggonmu kok akeh mas-masane mbokmu men mompyong. Men disawang penak. Sekolah kurang bayar.
bukune anak ente. Pensile wis do busel. Beras ente, apa-apa ente. Jon ngomong kan piye le, koyo ngene piye. Arep didole eman-eman le, wong iki kanggo sedeng kok. Akeh wae ditemokke karo Pak. Nembok wadon gelane yo tanggo teparo, kae Mbak Marsi ki yo iso ngomongke priye. Yuh, aja wae nganggo senono seminggu kok saiki gelane wis didol. Apa sampean ki yo ora bisa ngliwat yu? Ngono yo priye le? Tapi nek ora didol sesuk dhewe arep mangan apa? Ya wis ngono ae le. Saiki kowe toto-toto. Tak jeneng Sumarjo. Oh, adol-adolan ora apa-apa. Barongan? Arep njaluk barongan? Sesuk iso mangan apa ora wae wis mikir-mikir kok njaluk barongan. Bukumu yo. Yo iso njaluk barongan iki. Wis iki disekolahke ndak Gelang ibu kae lho. Kok kayane ibu ngerti ya, Nduk? Apa ibu takon wae ya, Nduk? Ampun Bu, kenal wae ora kok ya ket mau kok ya sing nyawang kok ora ngepenaki ya we. Pancen gelange kon ibu kok, Nduk. Apa yo? Terus ibu tak takon wae. Ora apa-apa, kowe ngertine nek isin. Mbak Yu. Jenengan tanglet kula yu. Lah iya, sapa meneh? Badhe tanglet. Jenengan namine sinten, Mbak? Kula Yuning. Dos mending menika. Jenengan sinten jenengan? Kula Srintil. Oh, yu Srintil. Kok tak gotek-gotekke kok kawet mau kula lewat kok jenengan sik nyawang rada ora ngepenaki. Ora usah GR kaya ngono to iku ya. Omahe Yuning ana ngendi yo? Arep ngopo tak kok omahku? Wae lagi kenalan wis tak kok omah.
Ya arep takon wae, ngono wae kok sewot. Oh, ya nek kapan-kapan pas mampir ning kono pas dolan, mampir nang omahku ndadap ayam. Oh iya. Ndadap ayam. Ndadap ayam. Lah niki badhe teng pundi yo? Badhe teng Sukorejo niki badhe tumbas cincin. Oh, arep tuku ali-ali wae kok gaya yo. Ibu, mas-masane ning omah, ning cepuk. Tapi lak yo ora pamer kaya ngono to, Nduk. Ngomong wae nek jenengan niku iri, sirik kalih kula. Aja kasih bojoku sugih sing kuat nekokke. Tapi yo Nyatane brondoli. lah kan tak nggokke anake arep ning pasar kok kemrompiong kaya ngono. Yo ning bojone Kang Slamet, kemrompiong kaya ngene. Lah ya Allah Gusti. Ketok nek kaya ngono kira to nganggo. Tapi kosek. Ketoke kok gelange padha karo nggonku to iki yo. Apa toko Mas ki yo nek ngedol gelang ki yo siji totok. Ya mestine yo model ki yo warna-warna. Sing nganggo yo pirang-pirang. Tapi kaya ngene ibu yo, Nduk. Deloken iki ali-aline barang. Akike kok persis gone ibu. Alah ngomong wae nek sampean ki ora duwe Kok foto. sik jajali. Lecet-lecet iki koyone persis gone aku kok. Lah, iki sing kenal kantu kasmu bali kae. Deloken tonton. Ora kok isi to Bu. Nek koyo ngene. Sing siji ana lecete yo. Sampun kuwi nang Delok. Iki anakku. Lah iki nek gon aku iki. Gon aku kaya ngono. iki tetep sik. Ora Mbak Yu, ora aku kira arep njaluk. Mas-masanku ning omah ya akeh. Aku takon ngene. Wes ora sangkut ya. Mas-masanku kuwi winginane bab disile bojone. Terus samarku kan didol terus sampean arep Aku lak ya wis ngomong to iki. Aku wis ngomong karo sampean. Nek nang toko Mas kuwi modele pirang-pirang. lah tapi lecet-lecete barang ya padha kok. Lah nek mbok menawa ning kono dileceti kabeh. Ya ora mungkin masa toko mas-mas ngeleceti. Delok jajali. Lah, yo, iki ngopo ya? Yo, aja Kok sampun kowe iki mbela ibumu to? Lho kok sing joroke to, Bu? Ki anake to, anake. Lah yo anakku wong karo anakku. Kok gelem mbokne galak ngene. Delok jajali, delok. Kan kok gelem mbok cepet lho. Delok, lah iki gelangku tetep saiki sampean ditukokke sapa ana ning toko Mas endi? Kuwi bae. Lah wong aku duwe bojo ya mestine tekokke bojoku ra yo. Aku ya duwe bojo. Bojone sampean wong endi? Wong Rembaka. Lah kok padha ya lampet. Kok. Kosek. Sampean tuku masnya ning endi? Ning toko Mas apa? Masalah betul. Pancen stres iki wong iki, Nduk, stres iki. Saya stres ki sampean. Lah iki mas-masanku masalahe yu. Sampean tuku mase ning endi? Aja sok nuduh nek Sampean tuku mas-masane ning endi? Nek ora duwe bukti aja sok nuduh. Sampean iso tak laporkan nang Pak Polisi. Lambene karo klambine padha to, Nduk, abang. Dindirang ngono. Kae anakku iso ngomong, "Iki lho, Nduk, kok yo cangkem-cangkeme kaya slamet." Apa? Iya to, Bu. Apa? Kan Pakne, sapa kuwi anake jenenge sapa? Komir. Wis stres kok Ibu. Mosok cangkem-cangkeme komir kok kaya slamet. Nek duwe cangkem ki kok yo didoko. Lah kae Tutuke sampean kuwi. bongore mbokne kuwi kowe. Iya, kok gelem dipek bojo. Ya Allah sabarkanlah hati. Tapi Ibu yakin kuwi mas-masane Ibu ngene wae. Kowe mboten tangan. Kok yo ana wong ora duwe mas-masan, aku jare duwekmu. Goceki tangane terus Ibu sing njaluk gelange kuwi. Kuwi iki gelange Ibu to, kowe kok ora mbela Ibu ta? Delok. Ya wong anakmu wae yo ngomong nek kowe kudu duwekmu kok yo kowe iki kok yo Tapi arep njaluk gelangku. tetep wae Ibu. Ibu ki ora mungkin lali karo wae Ibu. Ora mungkin. Piye? Iki tetep wae aku.
ono apa iki? Ora iso tenang Ibu. Kono sing ada kono. Tambah pamer kok. Kok mecek lime? Sang penyabang kowe tambine kok ngono lho. Iki ono apa iki ta Yune? Lah niku Pak Lurah winginane preso to pas kula gelir kali bojone, niku gelange ngene kula. Kusik. Ki ono apa kok ribut-ribut nang tengah dalan kaya ngene iki? Izin kae lho karo Pak wong-wong. Lurah kula jan yakin sangat. Pak Lurah Yakin apa? Pak Lurah sawangan to. Sawangan. Boten. Masalah iki kepiye? Pak Lurah. Pak, niku asale presane. Oh, enggak tahu nih. Pancen. Gelange nggone kula. Kowe iki ono Pak Lurah ki ora ngajeni babar. Lah kok. Wes, ngosik ngene. Ki cekli tun, mbok ceklitun. Ada kalimu iki. Gelange. Kusi. Iki ono masalah iki apa? Masalahe apa? Mirengake Pak Lurah, kula nembe mlaku kalih apun. Yo. Lah wong pipet cicil lho ndelokke. Tutuke iki jan. Rungokke sik to. Kusik gene. Ah. Apa wong wedok ki mesti kaya ngene apa ya? Terus pipet cicil lah Pak Lurah. Tak lirik-lirik. Lah, dilirik to Pak Lurah berarti sampe cicil niku niku. Kusik wes. Ngosik. Jelaske sik masalah iki apa? Iri. Ketemu ning dalan. Sayu ora. Wis. Lah, ngoten Pak Lurah. Masalah priye masalah ini? Aku teng mriki. Yo. Ndelokke kula mawon to. Oh. Aku lirik. Wong niku riyen sing ndelokke kula. Lah nek masalah trimo ndelokke iki yo masalah. Kalian Pak Lurah, mirang kalian. Kono aja cepat-cepat. Kerah tenan. Gelange niku Pak Lurah sing dienggo padha ngene aku. Lah kok nek Jenenge toko Mas toko Mas ki kan dodol mas-masan ki ora siji toto. Lah niku Pak Lurah leres niku nggih. Terus. Titen alian ini sing dienggo menika. Niku lecet mriki kena watu pas bayi kula. Jal saiki. Delok jajalan Pak Wis Lurah. kusik. Kenal wae Jal yo takoni. Jajal. Yuning. Dalem Pak Lurah. Kuwi mas-masane oleh saka ndi? Yo plane. Kusiknya takon karo Wes meneng Yuning. wae. Sampeyan meneng wae. Wis. Umer, Jal mas-masane oleh saka ndi? Nggih ngeten Pak Lurah kepareng kula nderek masuk. Entuk nderek suwen ngono iki. Sampeyan wis kono nek trocos wae. Ki pancen wong kok yo jan tiyare jamak. Bocah ini tuh, Mbok mau dibela to, Mir. Mosok meneng wae. Mbok mau dikeroyok kok meneng wae dibelong. Cah lanang kok. Wis Mir. Culun piye kok, Mir? Cangkeme ngono. Piye, ki wis kok ngendi Mas oleh saka ndi? Kowe kono. Kae pojok ngono kae. Ora. Aja di sana. Ora, arep kene. Wis. Rampung ya iku jelane. Niki ngeten Pak Lurah. Yo. Kula badhe matur sekedhik. Ya wis langsung wae intine. Mas-masane oleh saka ngendi? Kok sak to? Kok malah nyentak to? Takoni apa? Ya kan nek takon ki kan ya saka ngarep saka pucuk tekan bongkok. Ya wis, Lah, ya nek tak rungokke. Nek jenengan Wis, takon iya tak rungokke wis langsung cerita wae. santok ku Pak Lurah. Wis rabar. Wis kowe barang ngono wae. Sampeyan meneng wae. Kula niku kan badhe teng peken Pak Lurah. Ah. Badhe nambahi cincin menika. Yo. Nggih, kalih lare kula. Bener, Mir. Bener. Bener. Kurang Ya ngapusi bener lho kuwi. iki anakku kok. Ya Ya jane iya, nek caci cilik kan ora ngapusi. Lah nek caci ora iso kok. Lah nek iki wong wis gedhe. Aja cepat, Pak. Aja cepat. Koyo anak. Ono. Harisi. Jajal iki gelem. Makan. Engko sik yo lho rampung sing crita. Ya wis teruske. Lajeng kula niku, aduh maaf ya Le. Lajeng kula niku kaya ngono lambene moncat-moncat. Lah to cangkemmu kuwi. Ki Lah to. Lah kapok rasakmu. Teruske. Turun tahu. Lah wonten mergi kok sing ndelokke kula niku kok saka pucuk tekan bongkot kok ora menaki Pak Lurah. Terus. Nek ngene kanting ya, Nduk. Tutuke iki udah. Yo mbrak. Muni ya kan. Lampol Kok nek gentenan. Iki brebegi. Priye sing cerita arep teruske apa ora? Wis teruske. Lah terus pertama sing takon ki ngepenaki Pak Lurah. Ya. Jenenge sapa yu? Tak jawab Yuning.
omahe ndi dadap ayam. Wis tak Terus? amperake mbok nek ndi-ndi. Ora Teko mampir. dadap ayam Lah to saiki muni ora sudi. Mau ora kaya ngono Pak Lurah. Ora kaya. Wis teruske weh, ora rampung-rampung. Lah kok ujung-ujunge kok iya arep njaluk emas-masanku. Lho, kok iso Pak dijaluk? Sampeyan ki aja ngono. Piye? sanjeket wau to. Muni priye? Suaramu ki angel dimengerti. Lah ngeten mulane jenengan Rocos, saya gene kok. Mas-masan niku lho gelang Iya. kali. Jenengan eling mboten? Pas kula padu kali bojone kula jenengan nembe lewat. Ya, Nembe lewat ku padu ya do mompong kene Alah jalan. kesuwen. mas-masane kula disilih kali bojone kula. Heeh. Lah niku gel persis. Delokake jajal Pak Lurah isih melang-meling kaya ngono. Ya bener, modele padha. Nek nang toko Mas. Tapi kan Pak Lurah terus Kae kan oleh ki ditukoke bojone. Lah nggih, lah kula nggih ditumbasake selamat. Selamat. Bojomu selamat. Bojomu ya slamet to. Bojone Iya arep toh? sik, bojone kuwi ndi kerjane? Ya gek kerja. Ora ngerti to Pak Lurah bojone kerjane ndi? Aku ya ora ngerti wong lurah anyar kok. Mung ngerti datane jenenge slamet. Yo. Nek aku ki apa ya tau Bojone ndak ngurusi padha. bojoku ki kerjane ndi? Sik kene men. Ora nih. Yo ora Angger kekerasan, Bu. ana lejate anakku. Lah iki bongore kaya selamat, Duk. Jajal rene, delok rene. Lah kok iya, Bu? Lah digale selamat iki. Tapi enggak bohong ya, Duk. Kok iya ya? Kamu kaya ngapa? Beh, kok cangkeme padha. Kok kok cangkeme kok padha? Sik. Iki wis ngrebut mas-masanku jane ngrebut bojoku. Kok sik. Rene orane tak teot kowe. Wis. Iki cacile. Delok ton. Ngene jajal. Oh, yo anake kok kena cangkeme. Yo yo. Sini apa meneh? Apa meneh sing Yo aja cepat. Kono. Sing kono. Satu sana bocah. Jajal kupinge loro ora? Kupinge loro ora? Ya loro. Ana wong macok kupinge siji. Motone moton. Ya loro. Nek kowe rada ngedekoke ya sik kok sik. Delok. Kowe rene komen ora ketok. Aduh bocah anakku. Alah nyilih sedela. Aja kasar-kasar iki cah cilik. Rene men. Kok janu Wis Pak Lurah. lah kowe kok karo Pak Lurah jan ngajari babar. Lah, kowe tekeline. Ora nyilih komen. Wis kok aduan. Ora tak galaki kowe. Nek trimo arep nyawang wis kok kono ketara. Ora semang dadak nyeret-nyeret anakku. Anakku sik cilik. Sama dule rada mlengsek. Kowe mlengsek apa ora ya? Wis, iki kayane ora bakal rampung nek dibahas nang kene. Ngene wae. Mlengsek ora ya, Ton? Wis ngene. Saiki katake wae. Yusrintil karo Yuning melu aku. Apa meneh sampeyan ini arep apa meneh? Kowe urung weruh. Kowe melu aku rek bali desa wong loro. Atun mulai celukke bapakmu dundang ring bali desa karo Pak Lurah.
padahal aku. Jebule kaya ngene iki dadine lurah kowe. Ngerti kok ngene iki aku moh. Kudune lu kan jenengan mutusi kawet mau. Mutus iki priye wong wong loro reyane dalan malah Lah, ngomong terima anak jaluk sampean gelang. barang kuwi ora gelem njaluk gendong Ruwoke, sampean. ruwoke. Kula Saya. jaluk gelang. Nek mau langsung jaluke nak rampung ora sandet rebel. Lho sampean kaya ngono kuwi ya dadine penodongan. Rampok karo nang dalan kok iso njaluk gondone. Sing nang anti-antine barang padha karo gonyong kuwi. Wis wis. Anteng-anteng, saupau. Wis, saiki ngene. Wis. Besok apa meneh? Besok doke barang jan Wis gelsan teman. wis. Sintil menang. Kene balik desa. Sridil kaya. Kene balik desa. Sing ngajeni. Kene. Lah cangkemmu ya tutupan to. Abang menyonyor koyo. Kucir pancen iki jenenge wong iki kaya Lah iki nek kaya ngene iki nak nambahi bojone sing nambahi katresnane bojo. Ngomong bareng kadang hanya untuk suami. Jarine kan ngono. Lah sampean ya tak itu ora krungu wis wae. Wis. Sentenan iki nek balik desa. Sing pating kumpret ki sapa? Wis ngene. Wis ngene. Saiki dodonge perkarane priye? Wis tak jelaske kasih aku Omongane sing tenang. Seko siji tet ora tet. Angel ki mumet sing ngrungokke. Pak sapa sih? Srintil. Yo wis Ril. Kula iku Pak Lurah mesti ngalahan to Pak Lurah. Yo wis bentar lagi ngrungokke. Trimone mas-masan teng dalem iku kathah Pak Lurah. Yo terus. Kiwoman. Yo. Mas-masan iku. Ngerti. Omongane iri. Yo kiwoman. Terus ki. Terus nggih wau niku pas kula mlaku karo Atun. Lah Dipindahkene. Cangkeman dhewe lambene bingkem iki lho. Tanganmu ki Wis. lho mau piye saiki kono. Wis terus kene. Terus bar kuwi to Pak Lurah. Bar kuwi ana wong kuwi nganggo klambi abang, cangkeme penyonyor. Wis rasa tambah-tambahi gene, ribut maneh. Delokke aku Pak Lurah saka ngisor tekan dhuwur kaya ngene. Terus. Lah rumah samu ki awakmu koyo ngono mau. Kene wis sekati meja. Aku mau sing delokke kaya ngono uga awakmu. Kaya ngono kuwi. Terus bar kuwi to Pak Lurah dan nyawang-nyawang kaya ngono. Lah kula kan wesane kan biasa ya Pak Lurah. Yo. Jeneng aku ki yo ndelok nek ora Wis masalahe wae. Wis rasa delok-delokke. Masalahe wae. Ora rampung-rampung tirak-tirik. Nek ora ndelok-ndelok nek kesandung to Pak Lurah. Lah bar kuwi meneng resik aku sing kon ngomong cangkeme. Aku iri Pak Lurah, iri. Cangkeme ning kuwi tuh. Terus bar kuwi Pak Lurah. Salah sekali kon dhuwur tak ngisor medun-medun. Yo. Gelange kok persis karo ngene kula. Gelange padha, monggo sampean. Loro-lorone. Meneh sing paling menguatkan Pak Lurah. Piye? Ali-aline kene kuwi lecet-lecete padha. Ngomong wae iri. Terus malih Pak Apa Lurah. meneh? Bojone kula kok nggih sami namine Jenenge Slamet. padha. Lah wong sing sak arteh jenenge Slamet kowe pirang. Lah padha-padha wong Rembaka to. Wong Rembaka to Slamete. Wis. Malih Pak Lurah dereng rampung. Apa Rene kula kan meneh? ngomong. Delok kendoke kumir kae. Cangkem-cangkem bengor-bengore padha slamet. Kula kan tambah yakin Pak Lurah. Yo iki saiki Nek niki niku nyong wis mas-masane mudeng, kula. saiki nyong wis mudeng. Digong. Ora iso. Yo wis karepe kado kono sing kado kono. Ora tetep arep ning kene. Yo bener pancen. Lirak-lirik Nek apa? kae. Melu-melu. Wih, pancen apa? Ngomong wae nek arep bela Srintil. Ora Kaya ngono kok. gila. Sampe disogok pira karo Srintil. Kayak cangkeme tidak mencerminkan Aku ora remaja tau suami. ora tau nampa sogokan. Nyogok Ora peduli gelem. karo Pak Lurah saiki. Deloke. Gak bisa Pak Lurah pesani rambute. Yo Persis bener. karo keleke kumir. Kira karo keleke Yo slamet. potongan iki pancen padha karo slamete iki. Lah iya tapi Weh. kita versi lanang nek Atun versi wedok to. Cangkem-cangkeme ya Yo, padha oh, pancen nek digateke pancen rai-raine iki padha. Sampean piye? Wis saiki ngene, wis. Oleh saiki kok anake. Yo wis yo kan anake kono. Lah yang mulane delokake rak Yo, padha karo wis. slamet. Saiki ceritane versine Yuning. Apa aja dijak-dijak. Kene nak Kono. Kono. jan persis slamet gel. Kono. Rada stres kok. Wis. Weh. Ana sopan-sopane babar. Blas. Jikong. Wis kene ae ngadeg. Cepat-cepat. Pane Atun karo teko-teko ta. Wis saiki jajal. Dal versine cerita saka
Yuning, salah satu Yuning Sutopi. Iki piye? Oh alah. Delala yo. Limas barang iki kok yo ijen kabeh. Iki piye, Mat? Kowe jekon. Proses gune Iki piye? stop dulu. Kowe masalahe kowe. Kowe jekon. Proses gune tak jelasake sik. Wah, ki malah Yuning wis stres kok ngene iki piye? Tun ki, mbokmu diurusi Tun. Proses tak jelasake sik. Tenan kowe pancen to aku ora salah iki bojoku kok iso. Aku yang duwe layang nikah. Pak Lurah, aku bingung iki Pak Lurah. Lah kowe iki kok piye? Dan Pancen salah kowe. wis, Jal, iki Kowe pancen. kowe jeko. Lange aku belek karo aku tuku kok dhuwit karo. Lah wong iki bojoku sing ngeki. Bojone arep dipakono panganan. Gelange beleke saiki. Proses gune. Iki Kamu. kowe to. Iki sapa? Wis to. Iki sapa? Mat sik. Priya to, Iki sapa? Pakmu. Wis meneng sik. Ora guyu-guyu iki sapa? Proses. Hah? Iki sapa iki? Loro kabeh sirahe iki. Apa ngejar kowe ora? Ngejar kowe. Proses to gune aduh. Priya kok saiki duwe bojo loro ki priye karepe? Iki sapa iki sapa? Bojoku Pak Lurah. Lah iki sapa? Rungok kate bojone yo kowe. Lah iki sapa iki? Iki sapa Jelasake iki? kamu jelasake. Jadi ngeten. Piye, piye? Ngeten Pakmu. Sabenere niku ngeten Mbak Lurah. Iki bojoku. Wis. Niki Iki sapa? Iki Iki bojoku bojomu. lho. Hah? Nggih. Iki bojomu. Nggih. Iki? Lah niki bojo kedua kula. Oh, alamak. Iki apa meneh rame-rame rene iki arep apa? Duit maneh. Iki ning ngopo to, Ndoro? Kowe juraganmu jurus piro? Konangan. Bojone loro. Weh. Saya kira istri dua itu enak. Ternyata bikin sengsara. Aduh. Ternyata mawon Pak Lurah. Wis, Lane kesane pripun iki Pak Lurah? wis kowe jeko. Tahu Tahu kowe wis edan kok. Jenengan kalih kula mawon Pak Lurah. Ketut. Jenengan kalih kula mawon. Wong wis stres gitu. Ampun, Gendut. Doromu cekeli, doromu.
Pripun? Lah masih banyak orang Urusan njaluk. iki anake, tenang wae. Kok melas temen awak. Masa? Oh, alamat, Mat. Kowe iki wis goblok. Cangkeme padha karo. Lah kok Tingkahe kakean pula. Dumeh bodone oke ya bojo loro. Kowe saiki ngurusi kae bojo-bojomu. Lah anu niku Mbak Lurah. Ora ngono. Aku ki melu sayah mau nyeklak anakmu kowe. Lah ngertosi kula niku bojo loro niku penak. bukan. Ah, Ora iki intine piye? Piye apa meneh? Ana iku tak sulet wis diketok nek jahit wis sido. Wis gobane jane berkasi Ayo sampean pateni wae. Ayo sampean pateni. Ayo sampean pateni. Sampun. Aja Kon sampun jajal kowe nang posisiku kepriye kon? Pun kula bolone jenengan ayo saiki keburu. Ora urusan. Ora ibu-ibu iki priye iki jurang. Bisa-isane kowe bojo loro ki piye, Mat? oh kok kowe ora ngerti. Lah kula bolone Ndara Putri saat iki. Ngeten mawon Pak Lurah. Tetep ono arahe kowe. Ah, saniki ngeten Pak Lurah. Piye, Ngene piye? kula. Selamat ben bali karo yene ngono. Ora butuh. Tapi ruangke sik. Ora butuh ruangke sik tapi ora bar kuwi kula kalih. Apa? Iki ora urusan. Lah Ora kok kalian sapa? apa? Iki kudu solusi iki. Anu iki kowe arep melu bapak saya melu Pak. Ora banding iki ora apa. Biar we. Wis ora mata. Weh. Ngono rasake, ngono rasake. Apa kowe?
sedina kanggo sapa sing sedina kanggo wong ya ate karena lewati itu cawer lumayan matur suwun Kang Wadi sek tak simpenin dhisik tak simpenin dhisik men aman abang digelang kuning kita awakku rumah mikir ngejawara bojo sing ana njaluk disayang sing tuanjar kaditinya siramu meterapi sokungan andem tresno uga andem aku mikir butuhe mikir belajarne jur saiki bingung atine sing dadi selamat teker-teker ning mburi kae mulai rananga dalang dina paling kene sing sedina kanggo kepala sing sedina kanggo mbok roda sing sedina kanggo wong liya wis saiki nyong wis entek-entekan rambute nyong wis bodol gelunge nyong wis ucul wis glindeng saiki wis bengi priye nek saiki awake dhewe pamit lah ta nyong ya wis nemu kandengan kok Mbak Yu heeh kapanmu kapan wis iki rasane bojo loro ki mabuk sanjane mulane aja pisan-pisan bojo loro mekaten para tresna budaya gelaran noprak angga budaya Al Karomah ngaturaken lakon bojo loro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan terima kasih kepada segenap warga Dusun Juruk dan sekitarnya yang sudah ikut memeriahkan acara kami dalam acara perayaan Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77. Sampai bertemu lagi. Mas Endi naik yuk Mas Endi. Kau menghargai
Buat teman-teman Instagram semuanya, yuk goyang yuk. Asik, asik, asik. Kau bertemu aku begini. Duet. Terima kasih, satu tembang lagu Tiara dari artis kita.